Iki wong wadon kang jare swarga lupa ya iki bidodari ini ketika cuma netutan ketika aduh terus nyantokongnya dan ketika ya mirip kaya dene Jarong Unggo kang teko ring Sriwijaya Bapak Surya uga Ibu Surya mulai sampur lempar ke depan kendang dikeplak mulai ber-ber mandek maning wadon kang ayu paribasane ketika ya ingat kendangin dia maning guys ingat kabeh jarang angkat ingat ya begitu dia ngomong artinya ya wis banyak salah gempung ya saiki silat kene ana yang papan kene kene dunia dalam berita malis sira miber kaya dene kuku cedhong kang lagi di kembang gondo ning arum ya Geng ya cemara kaya dene lintang biaru kang ngalih gitu Geng ya ketat ketipo ketika esok maneh guyune ketika gesah iku gose kang gesah lendi arep ngowel kang nyayar kaya tapi lumar-lumar wis gitu ya sampur lempar ke depan kendang dikeplak mulai ber iya ketiga
iya beng kang pungkasan yo kang terakhir beng saiki sira mulya nyang kandhang ira dhewek ning sadurunge sira mulih pamita kabeh jilko 10 kanca lan dulur emak lan bapak kang mapan nang kene yo beng ya mumpung ing dina riyaya wong kene ayo padha ngundang kabeh getiku ya iya beng gak mantuk-mantuk kopi awen sira koyo mlebu beng ya campur lempar ke depan kendang dikepak mulai ya Thank you.